Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum ya ahli kubur. Sederengipun kula mriki nyuwun ngapunten. Bilih enten kelepatan kula anggenipun kula mriki niku ganggu kalian panjenengan ingkang muasani kuburan mriki inggih. Kula nyuwun ngapunten sanget. Keroyo-royo anggene kula mriki niki sepindah enten keperluan kalian panjenengan. Bukanipun maksud kula niku paribasane awake kula niku tetemore lan boten enten wujude kula kados mriki niki. Boten enten kadang-kadang. Assalamualaikum ya ahli kubur yang menguasai kuburan menika. Kula nyuwun ngapunten kagem kelepatan kula sedaya. Kula sepindah mriki enten maksudipun nggih sepindah kula silaturahmi kaping kalihipun kula kepengin takon kalih panjenengan supados mbokakaken gambaran mengapa sih tahun-tahun ini kok akeh kejadian-kejadian kejanggalan-kejanggalan sing kadang-kadang ingatase kula wujude kula tetep ora nika kadang-kadang bingung ngadepi sing wulan-wulan kaya iki paribasane nggonggolek duit ya kesurang-surang nggonggolek kepegawean ya ora tau ketemu. Pokoknya sarwa susah lah tumujune awake aku ki mengene siji silaturahmi keloro kuwe ya kaya mau aku jadi gambaran mbok menawa gambaran kuwe bagi awake nyong bisa nggo nulungi wong-wong sing kaya siji wong-wong sing kaya awake dhewe wong laku mengenai kon luwih bener maning utawane kon luwih mandiri utawane lan kreatif anggone golek duit siji golek duit siji golek ibadah syukur pisan teyeng munggah nang masjid paribasane awake iki teteng arep munggah masjid rasa pisan. Lah, siji ki nyong muja ki nyong tak selakna wektu ngrawuhe ngene kowe. Siji ya mbok pengen aweh njaluk gambaran. Muga-muga sing nang kene kowe aweh tetulung awake nyong lan kanggo wong liyane. Siji sing arep tak takon nang awake nyong nalikane wulan-wulan wingi. Wulan sing banget-banget akeh priyayi wong-wong akeh sing padha nangis nang kuburan malah tangisane jan ngrentuh grogolna atine lan sekabehan malah kadang-kadang sinang awake nyong sing di luar pikirane kuwi ing atase ana wong ninggal wong padha kaya selebritis kue janjane maksude kie nang udan kie tak selak-selak nanyong kue pikir-pikir na kaya-kaya nyong kue nyong butuh solusi kebumen carane kue.